Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ketemu lagi di channel Agung Nur Saladin ini ya. Jadi hari ini ceritanya gimana? Bareng ngedusi moli ya, moli. Habis jemur-jemur burung perkutut, terus ki moli bar tak dusi, kayak tak kencang neng sawah kan, kencang sawah. Jadi yo ikuti saya perjalanan saya hari-harian ya. Vlog harian ini kayak karo moli. Saya tak sepil ke moli kan sawah. Mumpung cuacanya cerah ya. Cuaca cerah ya. Kayak karo moli ya. Ini dhuwur rek moli ya. Moli. Kayak kecindet moli ya. Lho cuacane sah dulur. Kayak karo moli ya. Wow. Moli langsung nemplok ya. Parani neng sawah langsung nemplok ya moli ya. Jadi ngono lho. Kegiatane guyon karo moli. Midun ini mal. Midun mal. Karo moli ya. Midun teman. Mandangane sadi ya lur ngarep omahku ya. Wah, silire ra umum. Silire ra umum ya. Dadi ngono. Midun lur. Munggah mana munggah. Wah, senengane. Dia moli ya. Kono mal. Kayak moli ya kono kae. Malah turu-turu ya kono kae. Tidur malahan ya. Nggak tak sepil ke lur. Kayak bangunan apa kayak? Ada putih-putih itu ada tenda. Oh, meh nganu iki lur. Jadi di Borobudur iki meh Waisak, jadi paling gawe perkumpulan umat Buddha ya. Karena itu di sebelah selatan depan rumah saya itu apa to kuwi? Kayak hotel, kayak penginapan tapi punya anu ya, Buddha ya, Walubi mungkin ya. Moli ya senengane. Ngono to. Midun moli ayo. Nah. Senengane moli iki. Moli. Ah, manjat ngono, manjat. Mana ngono mana? Iya. Golek apa kowe? Moli. Ya ngono lho, keseruane karo moli ke. Moli nek karo ngaret ta lek. Kok angel suket wong udan-udan angel suket. Tuh kupak lendut. Kulon ngono kae pojok. Hah? Juden ya wis diariti. Hah? Heeh. Ya ngono lur, gitu. Halo, aktivitas moli iki manja lur nek karo aku lur. Dadi ngono. Bar karo Lek Suyadi ngobrol lur, Lek Suyadi leng sing lagi ngarit ke wedhus. Imbiyen tak ge omah Doro kuwi lur, omah Doro. Ngono kuwi. Desa kula iki. Mudun to mal. Kok senengane. Nek karo saya kan manja. Kita taleni nang sawah lur, delok pemandangane sawah nggonku mburi omah. Aja mal. Mudun moli. Mudun no. Wah, mudun. Nah, wis kono mangan-mangan apa kae mangan-mangan godhong-godhongan apa suket ngono. Moli lagi mangan godhong-godhongan nih. Moli. Ora ado-ado rene. Moli.
Piye iki marono iki piye? Wih lah. Yo naik, naik. Terus munggah. Munggah. Enggak lah. Malah ngungkuri. Jadi gue ada untuk teman-teman langitnya biru, awannya putih, cocok banget ya. Jas ya. Kayak karo moli wis midun gitu. Aja mal. Kalau moli anteng to, nek arep kene anteng. Iya anteng. Oke moli kayak ngopai godong. Karena mal. Anteng nek kene anteng, ayo. Ora usil. Usil lak moli ya nek melu ngene iki ya. Iya anteng. Engko bar iki ge syuting video shot ya, video-video pendek. Jadi ceritane iki nek bar ngene iki bar tak dusi iki lho. Kedusi terus tak kencang ning apa sawah. Habis di sawah nanti buat syuting video shot video pendek. Jadi ben resik awake nek moli to. Ngono kuwi. Nek aku manjane ra umum iki moli. Iya malah. Heeh. Iya malah. Aja lho kamerane arep di anteng to. Anteng to. Wih malah tidur weh, Iya. Iya. Munggah ngene. Senengane ngono kuwi nek moli. Midun ta, Mal? Kayak senengane ning dhuwur sirah ngono. Cilir ning isor wit iki tak sepilke wite yo. Pohon iki rindang dhuwur kene. Oh, sejuk ning kene. Ya ngene iki vlog nang desa, vlog pedesaan, vlog suasana pedesaan ning desaku. Munggah ta, Mal? Anteng ya. Anteng. Usil lah kowe mal. Usil moline iki usil. Polah wae. Anteng kan midun. Usil tak tinggal nek usil. Oke. Selokane ya mili ya. Kowe arep midun-midune moli ya. Moli mau turun-turun ning kali ya. Kaline ya beningnya ngalir terus sampai kono. Kayak pemandangannya ya sahdu ya, pemandangannya top markotop kayak pemandangan dari kono. Langitnya biru nih, biru. Mal, munggah malah menjegur nang kali ya, yo munggah, ya malah ngombe kayak ceritanya arek ngombe, mali arek minum ya. Arek ngombe ya malah tiarap ya. Lah malah midun meneh. Lah. Moli. Munggah. Goleki apa kae? Goleki kembang ya. Goleki kembang ya. Jadi vlog-vlog pendek terlebih dahulu ya untuk teman-teman semua. Ya wis ngene iki. Vlog-vloge wong desa, vlog-vloge wong kayak munggah apa? Munggah pohon ya. Vlog-vloge ala kadarnya ya, Lur. Harus moli. Moli. Ini malah nyereti sarung. Ini Moli malah nyereti sarung. Moli, ini.
Hmm. Rene. Sini. Malah seneng godhong kok ngono ta kowe. Nya tak kowe kene nek seneng godhong kok ngono. Heeh. Seneng kok kowe kok ngono. Heeh. Oke, moline kayak. Iya. Hari ini tinggal ya moli ya. Tinggal moli hari ini ya. Oke. Munggah mal. Ya cukup sekian dulu ya untuk teman-teman, mudah-mudahan bermanfaat, terhibur. Jangan lupa di subscribe, di like, dan saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.